Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sedulur, berjumpa lagi di Comeng Official. Oke sedulur, ini saya sore-sore mau makan kambing saya. Ya ada berapa ini? Siji, loro, telu, papat. Andi bos. Kerja ya. Iki. Ana katul, Mak. Ya. Ini rambanan, rambanane. Oke, rambanane gajan, residi, suket. Mangani sakmene. Makan kambing berapa ini? 5. Makan kambing 5. Kita bersihkan dulu turan-turan. Oke, dise. Iki wedok 1. Sing wedok loro, Lur. Sing lanang 3. Lho, si jambul. Yo yo. Ya, iki wedhus e tanggaku kae ning kono. Iki wedhus e ning aku. Rambanane sakmene iki warek tekan esuk, Lur. Arek pagi urung sore. Waduh sih, kita makan. Iya, ginjalan. Mantap, kisah itu ini. Ini dengan country ada anu. Ini country, kena. Isi wis ndelok bojo lur iki. Iki mbok iki. Babone siji. Anake siji iki, wong suwe wedok. Sing iki. Oke, babone iki anake, anake iki. Anake sing iki. Adek kurang wan. Apa? Ilang dhewe ya. Ilang dhewe. Awas. Orang ilangi. Ndi. Ono di situ iki. Sore hari. Nek sing iki babone wis dulur, sing iki sing loro, iki lanang kabeh. Lanang kabeh sing video kemarin itu lho yang satu nih, siji nih. Nah, kandangnya sederhana-sederhana wae. Sang lima. Oke lor, kita makan nih. Gajan lor. Karena ini gajan. Oleh sengkut. Oleh sengkut. Ayo di entek iki ya sedih arek-arek. Mantap kayak sakmu nih. Bendil-bendil. Lanangan, lanangane. Saya bilang sing apik. Mantap. Gajan, weh lemu gitu. Aku nandur gajan yang kali, lur pinggir kali, kayak kita ora. Neng kau pinggir kali, kayak nggak gajan, nggak mangan lah, nggak makani pedus. Tapi urung tua, tapi durung tua. Oke oke lur, monggo langsung bisa merapat jika ingin membeli pedus kami, pedus saya.
Yo, iki gede iki calon. Calon apa sini? Jantan, penjantan yang luar biasa. Oke. Oke, Lur. Terima kasih. Ini kegiatan sore hari makan kambing ngeramban. Anune yak meniki kudu sing ngeramban kudu aku. Sing ngeramban bapak saya. Jatahku aku ya mingkur medium niki. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa subscribe, comment, like, and share. Comeng official, mantap. Kau kambingi. Kambing, wedus. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.